لله تعالى الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Qodri azzumatiz zati ka fi kulli waqtin wahin amma ba'du Para alim para kiai para habaib ingkang dipun kersakaken Allah khususipun rawuh wonten ing majelis menika Bapak Haji Musleh sekeluarga ingkang kita takzimakan, setuju pengurus Majelis Al-Khairat, jamaah Kakung Estri yang kami Alhamdulillah, dinten iki Ulah ke malih kalian panjenengan pulung ini wadem ini oke okay. ulah anak ulah medun ini sak lintune, lintu ini, lintu mencari kehangatan hidung hmm. apa orang ini ini tak janget-anget gilem apa orang ini okay. pamila estu kembali awake dhewe metune saka omah dhewe-dhewe awor mlumpuk dadi siji niki kita syukur yasto kanthi moco alhamdu lillah sholawat salam Tepunjuk katur dumateng jeng rasul sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah gitu antu-antu syafaatipun wiwit wonten ing alam dunia ila yaumil kiamah Allahumma jamaah sedoyo Boro yai, boro habaib, pangis tak matur tengajeng jenengan, niki ya dalam rangka ngaji bareng-bareng kula sing sinau kalian panjenengan termasuk nyinaoni kahanan kahanan sing kondisine ni ngaten iki niki awake dhewe bener-bener kudu isa nyinaoni memahami sebab lek empun sinau paham niki mengke ashire ashire nggih wong desa niku omongan rada seret-seret ngoten akhire niku saged nentokaken aku kudu piye ngono lho dong disinaoni di dipahami niki mengke akhire awake dhewe niku isa nentokne sikap aku kudu ojo Aja dadi wong ngambang. Aja dadi wong ragu-ragu. Aja -ragu. dadi wong setengah-setengah. Paham ya? Aja dadi wong setengah-setengah. Sing dak ngoten lho dak niki disinaoni, difaham, difahami. Sallallahu Muhammad. Shaly. Lah. Sareh ini niki wulane niku wulan sing spesial. Idong spesial mboten? Pakai telur, pakai kikil, oh biasa, yang biasa biasa ini kolesterol spesial untuk kita spesial untuk negara kita inggih meniko wulane wulan Agus Agustus awal idwi lahir teng Indonesia batur bayi apa jenenge ari-ari dipendhem nang bumi Indonesia awake dhewe ngakoni cinta Indonesia mulakno ngajine dina iki saklintune niat-niat niat ingkang sae ditambahi niate nyukuri kemerdekaan sallallahu alaihi wasallam Hey, Tuh orang dong sih ngelari kata ayah. Hei, enam bayi enam. dong ora. Cocok. Apa? <laughs> Diniati nyukuri kemerdekaan. Awak IDW ora melok perang. Awak IDW ora melok ngurban kenyowo geleng-geleng karek neruski ke ojo koke ancang ojo koke ancang kem ojo koke an gaya ayo bareng-bareng yudong bareng-bareng mboten <tik> faiza farog tafang sob wa ila robbika kemerdekaan ini pun laku lakone pejuang sampun faida farogta us rampung nih lek berjuang melawan penjajah kolonial Belanda kalian Jepang pun cekap gegerane wis lek gegerane wis saiki aja gegeran ae gegerane wis biyen ngoten lho no. faiza saiki waya ya pun kenal Fangsob oh pangsit sehat ya berarti spesial Fangsob sob lewis bertandang merebut berjuang supaya Indonesia merdeka saiki Fangsob Opo apa nandangi perkorolio sing enek manfaate kanggo ngisi kemerdekaane niki jenenge pangso dongaen aja bali neh gegeran kuwi wis mbiyen wis kudu gegeran rebutan jane? jane rebutan napa to jane edong apa ora iki rebutan napa jenengan lek HP sini um, gegeran tok TV gegeran tok mulak nojo katut-katut dong. Uwis genah persatuan endu, endu, bejani kon bersatu, tapi nunca ulo okay. ke, bersatu kila ura kumpak resikonya kata ini. Mulak no, persatuan dan kesatuan. Makna ini pilih, yo awor, yo bersatu, yo kumpako. sebab le awor ko ora kompak benti aneh ke di rumah ini kuping rapi nak contoh alat hadroh gila pembian kan ya hadroh kompang nun. niki mpun bersatu niki wis awor dadi si siji tapi nuwun sewu lek selegence ya dong apa sele selegence iki kok sele gence wingko dirungokne yo nyawang wong yo ora bersatu wong awor tapi ora kompak kok wayahe kompang sing muni bas wayahe bas sing muni kompang ora ana apa-apa kececere muni enang kuping, ngene kaya piye ngoten rasane Niki penting. Awake dhewe bernegara, berkeluarga, wis bersatu wong wis sawer kok. Tapi lek ora kompak, niki ya ora penak kok. Sing wedok sapu-sapu, isah-isah, umbah-umbah ngampek jeleput. Lek sing lanang warung kopi ya. Edong apa ora Belas ora kompak kowe. Lek kompak iki piye? sing wedok masak, sapu-sapu, umbah-umbah wedok nang omah. Ngitung duit. Lek, nduwe. lek orang duwe, lek ora duwe ya nasib. Ya nuwun sewu diimbangi kaapikane wong wedok diimbangi kaapikane wong la wong lanang. Sakmampune ambet gawe sakmampune kerja lek ora mampu nganggo tenaga ya pikiran, ya wiridan ya selawatan ya rotiban iki doang apa ora ku sing wedoke mengenggah menggah sing lanang papo ya sak omah iki jane tapi ora kompak ngono iki nek model ngoten Aku rate kok wang teko porak. Wih, genah teko lah yang nge teniki. Salih Muhammad. Semata ngu gini wang saya, Wih, saya ngompak. Saya ngelanang, wih, nyambut gawe, Mbeca, macul, Mbelante, kuli. Saya se ngewedok, Sedih ngu so se wengi, Senam, meh. Tepuk tangan, sing se tukang senam. iya dong ngopo rawi lo po rawo leh oleh neng ojo nemen nemen embali sing biyan nika lo nge oleh neng ojo nemen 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 wah sing lanang ngude kelumpur senge weh tu budal pagi pulang sore. Ya bersatu wong sak omah kok. E. Buku nikah yo duwe, ning ora kompak katan iki. Sing sitok menggah-menggah meh modar. Engsi toki ngentekne duwit teh. Senam, skincare, senam, skincare, skincare, senam, dong. ya biar nanget orang banyak kayak gula anget aku ya soli Muhammad soli Muhammad Yo, ya, fang lah ngelakonono perkoro sing enek manfaat, ate senam apa enek manfa ate enek ning ngelak kenemenen bojomu musik menggeh menggeh wis ora kuat ngimbangi senammu wilo ton wisan loh Masyaallah. Mbah ibadah mahdhah wajib, mahzuh, wajib. Golek duit sing akeh, okay. tapi lek wis oleh dhuwit, pangsop. Kotak mubeng leboke, niki Duwe dhuwit ditabung umrah, iki jenenge pangsop. Golek lek wis oleh terus tindak neh, aja kok simpen. na iki jenenge ora pangsop. Nyambut gawe oleh duit Ya faiza faruhta. Terus pangsop lek oleh duit tasarufna no. guna Apa no. ora oleh nabung, oleh ning aja kabeh. Edang apa ora? Oh, ana sing digawa nang alkhairat. Ana sing digawa nang pulung bareng, yo nanggunku bareng kudu ya enek. Alah mboh dong apa orang ini Gunak nenek, terus anak sing tinggi umroh, enak sing tinggi ha, haji Loh, ini jenengnya pang, pang sop, uwis Oleh, berjuang, merebut oleh kemerdekaan Diisi kemerdekaan ini, Khususnya dijogo kekompakan Kerukunan Nuan saya bu mengkelek rukun kompak ini kok derajatnya munggah rukun kompak kok derajatnya munggah kok ya gendera ini loh gendera Indonesia ini kan merah pu merah putih antarane merah karo putih jadi siji merah simbol keberanian putih simbol keikhlasan putih simbol keikhlasan oh gak simbol orang duit-duit itu orang merah simbol keberanian bergerak fangsop tandang gay sing semangat tapi nuwun sewu enek putih jogonen ikhlasmu widadik no siji kue buddha nang akhoirot sergep rutin nang nang dindi terus lanjut api tapi sisip no keikhlasanmu mulai awal ngambil tekan saiki melo alkhoirot kok rumang sana hajat ya urung ketekan sing sabar betah no lebetah ini jenenge ikhlas betah nindak nih keapian ini termasuk ikh, ikhlas maksudnya sampai pedot melalui al limang tahun nasibku kok podo enak sing tahu mengomong ngata niku angkat kaki maksudnya maju rene tak suwe loh nuwun sewu aja pedot aja pedot niki ditanting keikhlasamu ditanting kesabaran kesabaranmu kok ikhlas sabar derajatmu munggah munggah ning lek pedot nuwun sewu anane gendera Indonesia kuwi dihormati edong apa ora dihormati niku sebab enek merae yo enek putih-putih kuwi kok pedot. dot salah siji orang nak bong menghormati i paham ora saya tak contoh ne kok ucul ayo iki udu gendero Indonesia tapi gendero kematian ya, sampe tak tak tahu hormat tahu je dengan orang tahu nyapa, sebab ne putih tak kok

sing penting indonesia saja jaya, jaya. sing penting indonesia bersa bersatu lha lek engkel-engkelan putih yo nang dhuwur simbol keikhlasan iku nang dhuwur dhewe baru abange nang nang ngisor nyatane ora kok wong jenenge ikhlas kok ikhlas ki manggon nang endi-endi yo tandang merah berkibar putih ikut berkib apa ka Wes rasah mengku seneng sing ngurusi kok gampang men pindah ke lain. Lawang, wah atine merah berkibar, putih berkib. Putih berkibar, merah berkib. Nyapa sebab dadi siji. Yo persatuan, yo kesatuan. Yo awor, yo kom. kompak. Deloken gendera kesentor angin ngalor, yo ngalor kabe, sebab angin ini kok gitu lo. loh. Lo, engko obang idol kesentor kolor, yo ngidol ka, kabe orang enak merah putih weng idol lo dewi, aku tak ngalor dewi, ngejak nang kuburan nopo bi kok ngalor dewi. Muhammad. Lo, niki nuan saya ayo, pitulas Agustus kemerdekaan yang ke tujuh puluh Oke, tahu radom kabeh be merdekani pirang tahun ini. Baran ini nah, kemerdekaan yang ke 70 9. sembilan. Ini mesti lauri pitu songo, iki mesti apal ini mesti apa nuhan sewu, ini kayo dimaknani awak edw nishi kemerdekaan kanti nyonto kanjeng nabi. Kanjeng nabi ini ku ya bersatu ya kompak loh. Di ini anak selilit selilit, selendit selendit. Ini pun biasa nih gue. Uang untal ini ku mesti anak selilite. Edong apa ora? Mangan jangan bening kuwi lho sliliten. Lah piye untune krowok kabeh kok. Lho. Niki ayo dipun conto Kanjeng Nabi. Lewat napa? Persatuane, kesatuane gelem ngalai Kanjeng Nabi. Lah gendera Indonesia merah putih. terbang di angkasa dihormati wong sak Indonesia yo sebab dadine si siji si. robek merahnya nggak ada yang menghormati robek putihnya nggak ada yang menghormati anane dikerek tekan dhuwur sebab persatuan kesatuan sebab kompak dadi si siji si. wa tasimu bihablillahi jami awwala tafar Awake dhewe niku kon waktasimu. Waktasimu niku cecekelana sapa sira kabeh. Maknane Kon rukun kompak tenanan. opo maneh urusan agama, opo maneh urusan negara. Nah, niki penting, Pak. Contoh waktasimu niku ngaten lho. Nyekel nyekel sing tenanan niku ikhtisam mboten minggiring-minggiring lek minggiring-minggiring jenengan kesetrum malan cekel cek ngeten kenceng ngeten niku lah mengke buah kekencengan persatuan dan kekompakan niki mengke ya nuwun sewu. Hasilé dadi dalan maksi maksimal. Ning lek driji 5 niki mutung-mutungan, wis sing jempol budhal dhewe. Aku iki tak ngragoyi upil ae ora dadi. Wong janger sithik-sithik kok gut, gut, gut ora tau kok gut-gut ngene iki. Aku bagian upil lha mboten Loh, niki rakitan rakitan jaringan jaringan niki sing kompak mulakno ulamae umaroe ulamae habaipe rakyate pejabate wa tasimu bihabillahi jami awala tafar. roku Nila kok ngampe niki teng oh, selendut paham teng selendut apa oh, apa teng selendut ya Niki mare ya Eropa lho dadi teng kene iki rada angel, tapi teng selenit. Niki mengke ya mboten penak. Ampun to? Jenengan delok teng keluargane dhewe-dhewe, awake dhewe duwe bojo, end where are you? Awake dhewe anak, awake dhewe duwe putu, sak omah, sak banyu, sak remos, sak jadi, tapi kok teng selenit, ora kompak. hawane kudu suwe eh, eh, wis kudu eh, metu wis ora jenenge lha ampriye teng slenit ben kompak rukun piye ngerti yo takeran ngerti yo taker takeran Makna wong kuna mbiyen ki omongan dadi wong ki ke kemajon wong kuna mbiyen nuturi ora nganggo dalil aja kemajon Ya dong apa ra Kowe masak iki Yu. Bumbu sing kok anggep uwe ndak iku kan bangsa penyedap rasa. Tapi kuwi lek like kokean. Muntah-muntah kowe. Iya, tenang sonit, ngerti yo setelane. Wong iki panjeneng yo micin yo didelok masak apa ukurane sakmene. Mong manen ya rawon nak nganggone cabe sakmene sing paham ukuran. Rakyat paham ukurane rakyat. Pejabat paham urusane pejabat. Lek ora paham ruwet. Edong apa ora? Wong wedok ngerti ukurane wong wedok, wong lanang ngerti ukurane wong la. lanang kok tumpang tindih ora karu-karuan. cenenge gule rasane kok kaya soto. Lha dong apa ora iki? Lah nyapo duduwe temene? Ora gule kok rasane kaya soto. Wah, sing pojok un soto daging kok. sewu bareng-bareng awake dhewe niki. Lah, mengke teng Allah panggonan balik balikne. Fa iza faru tafang sab wa ila rabbika farghab tujuane sing disandari awa dhewe konsentrasine awake dhewe namung dateng Allah ta'ala ta pun wis berupaya tenanan niki mengke pripun gusti nggih kula serahkan dhateng jenengan kula Aku pun berusaha memahami, aku pun berusaha menentukan sikap, langkah, dan mungkin jenengan pada paring nopo nge, monggo kereso panjen, panjenengan. Nuhun no, jauh, mulak nopo, Agustusan ini, ukeh lombani, ini dalam rangka nopo, iya juga kekompakan, kebersatuan, dan kebersama-kebersamaan. Khususnya wong wedok, utara pate percaya njenengan takmu kita wong wedok niku. Khususe wong we wong wedok penting lho, almaratu aimadul belat. Wong wedok iki negara. Edok apa ora iki? Wong wedok negara, negara. Mernane apa? Lek cagake beres enggak perlu cantik cagak itu. Enggak perlu cantik kalau umpamu ini wiskadung cantik, ya terusnya cantikmu, tidak apa-apa tapi jenisnya cagak ini butuh kuat ya tapi mbingkong loh, mbingkong rita tapi kuat jadi tidak ingin orang berdua bujurnya orang duit-duit, ngelirik sing duit-duit enak yang nonton ini uang piro, caranya dihitung nonton jenisnya ini cagak loh jenengan kita saga lek keluargamu pengen utuh wong wedok ya kudu jadi caga sing tenanan wayai bojo orang duit duit kowe sing tegar tegak berdiri ojo meleyat meleyat tak iwangi kang pak model ini rapat yang nyekel duit kita eh di semeh podoh aja eh, ngata nih bar memet usum mantu kok eh lah Wong wedok aja mleyat-mleyot, sing tegak berdiri apa? Aku kudu sabar, duwe duit utawa ora, tetep bojoku. Ngono lho, Yu. Aja mleyat, mleyot. Ngampek gepeng kowe ya bojoku. Lah, niki cagak niki. Lah, aja ngampek usum-usuman wong cagak usum-usuman. Lewaya sing lanang Dhuwit duit dadi cagak. <tuk> Mulane sing lanang wayah rada meriang gebras gebres watuh umbelen ora gableg duit pisan jenengan nyagai liya malan. Ya dong apa aku curiga senam iki jane cagake sapa Muhammad. Solialah Muhammad. mulai teng pundi pundi pengajian sing paling oke sing teko niki wong wedok lagu rado hado nyapa umpat jadi dicaga kok kudu diberesi, sih sing wedok beres insya allah sing lanang katut beres tapi lek like sing wedok niki ora beres sing lanang disi ora beres sih lembur dong ngobrol kita ramadhan dong soleh muhammad loh potensine wong wedok niku penting nggih. Eh. Dadi ca, cagak-cagake pengajian, cagake keluarga. Nek awake dhewe iki opo lho Pak, kurang usuk, blandar. gendeng sosok mlorot kok. Lah, eh. iki cagak kabeh niki Pak. Mulakno ya cagake dhewe iki sakmampune ayo diopeni, Pak. Lek sajane enek bleduk ya diresiki. Ngono lho nggih. Mulahangkin Siti, ala ala ala, Lihat saja ini, caga ini mungkin sewu ya, Ceti ini, suraduk memudar. Skincare, ya. Kau itu yang ngepost, ya, Tan Siti, lorndalan, Pak. Eh, bakul buah, ya? Ya, dong, apa rauh ya? Aku tidak promosi, tau mengatur ke anakku, aku. Sali Muhammad. Yuh. Niki niki jenenge ya persatuan ya kesatuan. Sing kompak, sing wedok paham sing lanang, sing lanang paham sing we, sing wedok. Mulane nuwun sewu. Kanthi mekaten Agustus-Agustus niki ngekei pitutur awake dhewe. Penting kompak, rukun, bersatu, paham setelane. Insya Allah ya kekerek derajatnya tekan du duur. Insya Allah awak dewi tetap di Jogo kompake. <guluh> rasa termakan sing tuwetek bengek di Jogo kerukunane. Insya Allah kekerek tekan suwargo bareng bareng. Le suwe salah siji. <guluh> Inalilah. Edong boleh Enak sidik sidik gampang suwe. Enak kayak kok ngono suwe. Oh iki ya ngalamat katok suwe anenge ngeten iki. Mulakno sing sing kenceng. Niki, pen, niki penting. Kaya wong tandur niku lho. Dong tandur apa Wong tandur ini maju napa mundur? Mundurlah lah ri tak lek kompak sampe gayane. Apa nek wong tandur mlaku maju? Mesthi mun? mundur tapi kompak kok bersatu kok rukun no, paham setelane yo yo rampung senajan to mundur wong tarik tambang sing menang sing maju sing mundur Bingung <tuh> ya, tak jat tarik tambang lah bingung dong. Wong tarik tambang ni gua menang sing maju nasi mundur, sing mundur pak. Nyapo kok dijuluki menang? Yo sebab kompak paham setelan ora kur bersatu tok tapi memahami kesa kesatuan orang teng selenit ha, tarik tambang sing nguar metu wenteng sing beri rokokan sing tengah ngombe es ora jadi Pak lah niki lho nggih ayo bareng-bareng maca situasi ini di sini disinaoni dipahami sahingga tambah kuat langkae awake dhewe nuju cinta datang Kanjeng Nabi, mahabbah datang Rasulullah. Muga-muga awake -muga, dhewe oleh ridhone Allah taala. Allahumma amin. Pun ngoten mawon al-Fatihah.